Panas rek. Ngelak aku ya nih. Bosor rek wong iki. Iki aku siap panci. Entong mbek mangkok. Mayan. Ngenteni golek modal sik ae. Gawe iku rek ya, mayan. Ya iki dele sembunyikan dulu. Man, iki digawe. Cocok iki. Tak masuk. Ngamen sih. Timbang nunggu arek, engko lek misale arek sing kei gari ngomong, "Taruh sini aja, taruh sini." Wah, tak. Amen. Ngamen, Kak Nur tarik loro. Pegel rek. Tapi yo apa-apa, semangat poso kudu semangat. Mosok poso kayak semangat mokal terus yo dosa rek. Wis budal golek rezeki mulai apa sih? Budal nganggo donga budal golek rezeki mulai cepat. Assalamualaikum, permisi. Izin mengamen tante, Aku Iyan dulu. Wah, lorek wong ya. Sik laku lho, Pak, Bu. Nggih, Pak. Pak, arek wong ngene wae bubuk. Mbok yo lek jenggoni lho. Duh, aku ngene iki boleh kasih tom kamut, yo kasih kamut. Boleh kamut ae ngene iki, Pak, Bu. Woi, nanti sih penghuni iki, woi. Para gaib. Bos. Wah, mesrek. Haus ya tapi. Pasha. Mari kita buka wis gak apa-apa, semangat. Manusia itu harus kuat. Manusia tidak ada yang batal puasa. Cap. Ngono lho. Balik guys, base camp ae. Mangamen gak oleh. Simpen sih ae. Ngantuk rek, ngomong poso, tak turu-turu sih. Timbang kok batal posoku, mumpung kono Apri mbak Ambon. Nandi arek iku catur yang ngono. Tambah saiki gak ono. Salah. Coba yo turu ae timbang batal posoku kok lek melar-arek tambah dicak mokel aku. Turu aku. Mantep rek, kau urip. Main ayo dadak ayo. Poso ini, isu-isu ini sih koyo bengi hawa nih. Kau udah putara. Manuk-manuk itu berkicauan. Walang-walang jolotan. Dia Nathan yo. Paling yo iki paling ini rapatan res paling Andi iki wis jelas ndani wong gendeng kaya ono liwat
Nah, lu rek wingi aku tewinggal saiki aku tuh. Promok promok provokasi aku iki. Yo, waduh, pasien Pak Babin rek teko. Sama siji rek. Tepak rek wong gendeng. Pasien Pak Babin nih. Kok Pak Babin sih? Siapa? Siapa ya? Oh iya Purnomo. Pasien Purnomo rek ucul hiji wadah. Waras iki san dunia. Mesti perasaannya aku mesti cangkeme. Males aku nih. Males beli ya bulan. Duh. Rasa dia apa kon? Gak ngerasani aku lu ngomong apa iki lho barbel. Taek. Lo nek kancaku lho. Kan tak kon. Kon ngilapen nih kalau aku. Apa kon diceluk iyae apa-apain putek tinggal. Karena kon pada aku bengkel diluk mau untungan. Kayak anakku mau Nathan. Ramatan res. Anakmu gak sih sana? Dari kurung-kurung wis ndek anak. Ya apa? Apa jenenge? Arek sak biro? Jenis kelamin apa? Pemain di engko lek wis gedhe kok jabatane apa? Karo ngono. Engko bojone sapa? Tinggale nandi, alamate, nomor telepone, WA dan lain-lain nih. Engko misal KTP tak gawe pinjol. Kata kira kok gak ono. Pacene, biasa kon gak tau ketok. Jenenge anakku yo Bunga wedok. Oma yo mbak oma aku sih. Ya gua jabatan. Cek kurang ngerti, kurang paham aku. Kayak lurah paling jabatannya. Bu lurah. Manut aku, penerusku biasa. Say. Bunga. Iki bunga. Bunga iku Anakmu ah. bunga berbari sih. Beto. Kembar titik. Aku iki macan totol ambek apa iki? Ngene iku, ate. Kono apa kon? Pancal tatal. Tatal. Apa iku? Iki ya. Operasi jenggot aku. Cokot macan. Tok macan nyokot. Gila yo gak kolu. Lho. Macan kuwi Lara. ayo coba ini, tak congre cangkemmu. Aku Kan gak tau ketok. Yo apa kronologi nih, tragedi nih. Ceritane ngene. Biyen ana arek jenenge Lontong cilike. Terus saiki dadi RW. Wingi arek kebelet nesing. Mulai mule. Lah kok dicet kata mbek paping preman tapuk awam papinge. Lebu rumah sakit tau. Janganku kena. Alah. Terus papinya ya opo? Bucal kabeh lah. Oh, eman yo papinge yo. Si apik nek kon bucal. Ada duit bilang dibekal. Dibalik borok. Sip. Iki bucal papinge. Belaluru. Sano rek. Aku kenalan nah. Ayo. Mari pisan. Enak ya isu-isu ini. Isu matamu no. Panas kok ngene kok isu. Walah. Kon turu ta windur kon iki. Biasa. Mari mimi obat. Ini obat apa? Obat Canggut bucel. goblok. Obat Marasno luka. papinge gambok tukon obat pisan. Tuh dhewe. Mari Iya. tak kae dhuwit wingi. 50 lek kon gandhe kae dhuwit. Iya, kono utangan mana? Ka ono ais mlaku-mlaku ayo. Alah yo saya. Ngopi mie ayam. Astagfirullah, poso rek. Oh iya sih ya. Kalian. Ngolak tapi gue. Hah? Ngolak. Mokel lah. Enggak apa sih mokel lah. Mokel lagi nih wis tuwek goblok. Ngerti mokel. Tuwek. Apa jenenge awake? Enom matine. Wis kesuwen ayo. Laku-laku tok lho yo. Gak kenalan ah. Kak, Wis mesen engko ngabuburit. Kak. Engko ngabuburit gak Oh, kalen iya, iya, iya. Ya wis kon gak tau Ayo. kolok kon. Oi man rek. Lho. Laku ae sih. Gak beda lho. Kau usah mlaku ae. Enake ngopo? Yo ngabuburit yo gak beda lho. Iya ya. Oh, gak ada kono es kon. Kono lho yo, awas Iya. kono. Sak gorengan. Tuh paket lengkap. Sak gorengan. Paket lengkap ya. Iya sih. Wey.
poso ini gak poso hari kedua ini kudu poso. Apa gue lunggu dikon jabuti ngene-ngene. Wis kayak tanda isyarat oke ketok cabut-cabutan. Wis anak ngarep wis tak bejangker ya mengenang masa lalu. Cek tau rono. Sak nang kok disambangi. Ya wis. Assalamualaikum. Bejangker. Suwe kata kurung saran rek. Ambon iki nanti ya. Oh, saya misteri kurang semangat. Aku guyon mau cak. Oh cukup ngene ya cak. Kan lo. Guyon-guyonnya talus-lus. Guyon yo. Tak nyanyi ambon wis. Panas rek, mang alhamdulillah lagi bak mang sahur ya. Boleh nak apre ya. Tanya ngene iki jauh sana apre ya. Dapat tak paranane ya. Bisa dolin. Poso-poso kak dolennya gak enak ya. Cepet luwe ini. Timbang cacak mokel maneh, poso pertama is mokel ya. Cacak mokel maneh astagfirullah. Sing cak apre dolen-dolen ae wis. Ini rek ambon iki. Acara iki mau kenapa? Panas ini ke sambil cukup panas. Oh, panas bos. Napa nak bejangger dungane wis kewangan aku wis suwe ngene gak nak kene. Ya iya sih. Lap. Aku gini, aku nak gini. Ya kon gak tau kene iki. Duh. Iki mau salami om terus diucal. Duweng ngono. Mosok cekmu ya. Ya mau yo. Ayo cak yo. Mau cekmu ni. Ngawur kon. Mang wis mang ya kon diwen mang paling ya. Iya. Kon kon poso nak kene tok gak enak kon tambah. Loh, cekmu rek. Cak, guyon mau cak. Kon mbok tok sih. Ayo wis kon pas apa jenenge? Ngabuburit ta lho, Pri nandi. Cak. Ayo Pri ngabuburit Pri. Ayo wes. Tambah suwe kon nak kene kan jamin. Tuh nandi sih ngene iki rek. Yang ini geruntak koy. Iku ngajar posoan iki. Murid-muridnya apa kayo ngelak ya. Jangan beda tasi kok aku biyen. Poso beduk. Aku wis tau ngalami rek. Keperkok wis tau. Mau beda jero kelas pas ono CCTV. Orang CCTV maju enak dasku cedut. Ambil mau gelap. Saiki apa ya enak yo. Wis bejo rek. Ya ini bejo nandi ya. Masuk nak omah rek, mau wali jauh nak nyusul nak omah itu. Ketemu nak talan, ya wis enak. Sekali-sekali nyusul aku lho, mana ya? Ya apa nyusul aku? Kak plus ya. Kau pes pisan kas satunya gak nyusul kak dolin. Loh, kan ya? Mesti gak ono arek. Oh nyusul omahe, oh seras now. Karena langsung nak kos nak pos ya ono omah tutupan nandi arek iki sakjane mesti engko aku ket tutup nomor arek mero buka pagar sret jadi diantem orang aneh Ya Allah. Aku metu dulu lo, mas sahur mang lo, nggak balapan lo. Masuk sih, isu dikancing ya. Bu, ibu, bah, nah, terus aku turun dikit ngantuk. Karena konco sih, nanti keceng ini. Siapa itu? Ya, bisa. Klambi ini lo, kok ngembari sih hariku. Rinyo. Oh lo,
Kok ngambar sih kelambine? Di sana kembar iku. Celana. Beto ngono sih. Temen jahit le. Pinipin beto. Beto sih. Beto sih. Kondol lah gak kondol. Yo apa maneh kon kembar-kembari anjene. Ya kon sih. Kon bro, aku kan sahur mang sih metu. Pamit, Bu. Aku dolen dulu. Marono isu dikancing Aku sahur wak. Turu kene kon bro. Deloke wong akeh. Kon barekan metu. Lah bojo. Marono Pak Ina. Ayo turu rumahku kene lho. Kaos, Mbak. Sampai kowe ngono ya. Kon sih barekan metu bengi. Aku lho nek mari sahur paling tak tinggal turu maneh. Aku mau lho sahur iku kon. Terus sahur apa kon? Sahur lumba-lumba maneh mbek boyo. Biar cari nyambi. Aku enak kon. Mbek ulo. Gendenge kon niku mangan-mangan ngono iku. Keseleleten kon. Wis nandi ngono lho. Andi enak iki. Mokel maneh. Males. Aku wis ngombe mau nang kono. Nama. Aku full iki. Nek wingi tok. Wis Wis ayo mulai wong ae. Ayo. Bosen rek. Main kak ya? Sampai lek gak main. Apa ya ndek om? Wis main dhewe coba aku. Iya, main dhewe coba. Kira-kira Ucup tak ajak main masih marah gak ya? Tapi gak apa-apa, wis, tak ajak main aja. Ucup. Kenapa kamu kesini lagi? Ayo main. Main sama Bintang aja lo. Bintang lo nggak ada kok di rumahnya, tadi aku jemput nggak ada. Ya udah lo, kamu pilih mana? Hah? Ya nggak pilih-pilih kan, teman kan satu sama lain semua. Nggak wis nggak jadi. Enak ya kalau cinta bertepuk sebelah tangan. Ya terus ayo main aja lo sama teman-teman, siapa tahu nanti dapat teman lagi. Enggak wis, main sama Bintang sana lo. Alamak rek, gak main sama Ucup pas bulan puasa. Timbang kabut di rumah, tak main sama Ucup aja sambil nunggu buka puasa. Duh, kok ada cewek di rumah Ucup? Loh, masa Ucup punya temen cewek? Masa Siska? Tapi Siska kan mondok. Tak lihat wes. Kan, ada temanku lagi. Main Cuk. Main. Mau buka Cuk. Ya udah, main sama aku aja. Udah. Ini siapa Cuk? Siapa Cuk? Kenalan gitu loh. Siapa ya? Temenmu? Iya, kenalan. Unyil. Bunga. Pacaran gitu loh, itu tak masuk aja. Tahu Ucup jadi nyamuknya. Enggak. Ucup baru keluar ke berduaan. Udah. Jadi main enggak ini? Ya, main ayo. Kamu dulu aja. Kamu juga main. Kamu dulu, aku di belakang. Gini ya benagap, main di situ aja lo nggak bilang kemarin. Ayo kamu ngajak ayo. Tadi kok. Ayo. Main di mana? Di situ aja lo. Kita Ya. Sini wis ya. Nanti kamu kira-kira bukannya pakai lauk apa? Aku sih pakai lauk ayam goreng. Kalau kamu pakai lauk apa? Aku nggak tahu sih, paling yang beli-beli di Gading situ banyak kan. Walah, Rumahmu di mana? di situ. Di situ di mana di situ? Lu sana, lu ke atas. Loh. Rumahmu kok melayang lah kalau di atas? Iya, tadi aku terbang. Oh, sini mendarat gitu ah. Iya, rumahmu di mana? Rumahku di situ. Ayahku kelurahan sini. Loh, siapa ayammu? Lurah itu ayam. Iya, ayahku di sini. Iya. Di sini banyak anak kecil ya, ruame. Iya. Teriak-teriak. Ya itu. Ayo pulang aja. Ya itu. Ayo. Ya, kas nanti aku dicariin sama ayahku. Iya, ayo. Ya.
Nandi yo keting ket mau yo. Kan ono si keting ini. Tembak kabut ya, jadi buka. Aduh, keting nandi on sih. Ya anak yo wangel kandanane. Lo balonku. Rusuh kabeh. Jala. Wis tak melbae masak aku ket mau kok suaraku kok lanang yo. Halo. Sebenarnya aku tak masak timbangan kok di apa keceng gak sida mangan. Sepenting kan anakku mangan dhisik lah ngono ah. Kok maem apa ya? Maem daging tikus, daging melut, ambek daging ngambek. Lumayan dosen-ngosen. Tak mlebu sik aku. Mbek seng. Ya apa kon niku? Tuh aku tuh. Bukber lho, gak ono plus ya sekali ono nek ruam ya. Oh. Apa sih? Siapa iku? Sopo nak wit iku? Loh, Turu-turu ngene. kribo. Kriba iku. Lah bare gue ngawur. Oh, boy. Iya, Ron. Ayo wis dibuka. Poso-poso turu. Waduh, mati ada kira. Yasin, Al-Qur'anil Hakim. Oh, Innaka laminal Amin, ya Allah. Duh, tak wis kan tak Yasin. kon kabeh buka lho turu kon. Ya apa sih kon niku? Poso-poso turu, gak enak sih. Moke lah. Ngomong lah. Kalau sekali buka moke. Ya iya goblok ngono. Ono turut aku mau beraktivitas sampean ya. Bukan di gitar. Mang bukber kon aku ngono. Gitar. Karo sih ngono ku. Bedoko ya. Aku tesrene kan gitar-gitaran yo opo kon niku. Tadi ku yo gak ono Kon joko botol. Matamu awo. Kongkol kon. Kara aku sih. Kene kan juga apa-apa Genah kon. Lho, wong iki nak kene. Untung kok. Demo kok. Lah apa sih kon lagi ini lho lah apa barang kon lan yo masih lapo turun nak pinggir jero ruwet ringin ngene. Mantuk mau netku makate kejakon mokel lho. Mokel terus wis poso pertama mokel saiki mokel maneh. Jaukmu apa-apa disotok. Alhamdulillah rek posoku keturutan rek tuntas rek. Allah. Nah bukuku ya tak checklist kabeh ben dino poso 1, puasa 2 sampai puasa terakhir. Sampai bukune Jojo ben sekolah TK lho. Aku mesti traweh. Gerang goblok. Aku gak Bisa aku tak mulai yo. Kau ini buka. Suruh aku ya buka le. Oh. Bukan nama aku. Ah. Kamu kayak apa? Ayam goreng, Beuh. sego goreng, Beuh. mie goreng. Beuh. Pokoknya goreng-goreng ngono gorengan. Beuh. Es goreng Bus. pisang goreng. Bus. Mewah-mewah rek. Terus pokoknya Roti mewah. goreng? Iya. Aku tambah. Lah apa sih? Sudahlah, tak uruni. Aku es sih. Sebuah Oke kon. es duren. Yo. Buah-buahane paling tak kokno ya buah mangga, melon. Ya aku bae bukan ngombene bu. Kok kon Kon gak Ya wis ngale aku wis. Oh ya kakak. Ya wis, Ayo. kon gak usah bondo. Tapi si ono kok ora ono lek kene. Ya ambil apa? Males buka dhewe aku nak omah lah apa ndek omah aku buka Kalau warung. sana nama buka mie bohong to. Aku Ayo. bukan ngenyek tapi ngisakno. Kok aku nyek tapi je. mangkane aku mulai saiki gorong adangi, gorong apa masak iwak apa gacor lah aku. Aku kabeh wis aku tak buka dhewe aku gak kuat. Nah, ya rek. Ya apa ngene iki, Bu? Wis kene. Ya apa ngene, Bu? Abri mana omahku tak kayak enak. Gak wis, Bu, aku sungkan, Bu. Gak apa-apa, kok mangan mbek bojoku. Gak wis, Bu. Coba bojomu. Ono sih. Sopo? Si ono Sopo? si istri. Sida istri. Sijine. Sijine bos mahuk Mahuk, ya. Ngene-ngene. Mangan bojomu sijine. Malu sampai istri. Ojo Mbok. istriku, sepot cocoke. Temen yo mangan mambu yo. Ya, ayo. Ayo wis, sun yo. Kumpul abri. Ya papa menang-menang ngono iku. Nah, enak
Adur. Lu ya. Napa? Lu alan entek bolo. Ngaduh, wis gak usah wis. Ayo nonton. Nonton ah. Pada siapa iki? Pada aku. Siapa sih nonton? Yo kau nambah aku. Yo kon, yes, dhisik yo. Yo. Ngomong aku ngarep gini. Dhisik. Ambek bojoku sik diluk. Iya. Buburit. Ayo pedangkik yo anjeno. Wis pal kali. Awas ae. Tuan sungkan aku gak kayak mana. Alah, ono ae. Iya. Ini tok. Iya. Ketemu arek kon dungarin ya. Ngabubur lu kok ngono Meneh ngabuburit maneh. Ngabuburit maneh. Gimana? Iya. Wong gano, wong bagi-bagi takjil ngono. Mari katine mager kowe buka kowe. Buka apa kamu? Buka sate. Wak, cumi-cumi darat. Balik ah. Ya sudah. Sak jenenge ibuku aku. Ketutup. Ibuku tangi kok marang. Begel. Ya sudah kau wis. Engko janjian apa ta? Iya engko ya mari sak yo. Iya. Mari. Mari kene tadarus sarung. Mas sarung yo. Bisa cepet. Pasti kon rasane aku. Ayo lah. Ya weh, iku aku mau lu sahur. Ini mana? Kalau aku ini mana gondolmu? Kotes. Kira-kira Ucup masih marah gak ya sama aku? Karena kemarin kalau tak jamain. Ayah aku di sini. Ya di sini. Siap. Bayang. Gini. Jal, kon juga jal jantuk. Kalau tak kon nggak mix sih. comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.